Iya nang kene. Ya jero, apa tau baru? Ya maksudnya setan wong kene kan setan. Ya orang pada baik. Pada baik, apa ya mukanya muka pucat. Putih-putih soalnya kayak ana sing to di warung. Dandane iki santen kene kayak ae sing putih-putih. Kayak burung gobe cekungan dan mepet ufit. Enggak kan mungkin sebelumnya kan urung metu. Metu belum berbu belum berjanggut. Belum berjanggut. Oyot kok. Ini bang, ini lautan. Ketemu nih wong. Kok galine dendam lah tepuk es krim. Sepet. Dendam. Ujungnya pada bae mbok mau. Perasaan dhewe mangkat gasik ya gene. Ana sing wae gasik maning. Bingung ke di video enteng apa nih sih enteng orang muat acaknya kan kesuwen orang ini nih sering timpani kok tenan ya jadi lebih ngemek kuliah orang oh jadi ngemek kamu jadi stres nak sayang ya Allah enak ya gurih ya. Gurih apa anak-anak cemak wah dari tas sih kayak gimana ya manis ya Allah manis baik remuk munggah ngerti di sana kono pun remuk kan kecil terus nyeh iya nang kene. Boyonya di video. Apa nih gigi ya? Apa yang ngomong ya? Ya ora lah. Ini bisa liar itu. Mamut temen itu kok. Anu biasa lah. Ngeringone-ngone dhewek yo ora selulut kue kadang. Kawane maning apa ora? Maning nggih. Ki maning. Ki maning nggih. Batire kae, kedarane arep melu ngene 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 kedara. Ngene arep mam, melu mam, ngene. Kene ki, ki nang kene anak, anak makman. Mari ngene. Nek ora mari ngene ora kebagian nutur rezeki nek kowe. Cekeli kok ya. Di sini ya. Yakin. Yakin lucu banget. Duh, warga pak. Orang kaya nu kaya waspada karo kaya manusia. Karo
anu anyar ya. Buntute ya. Bujine. Kayak manuk merak. Ngemek-ngemek ya. Ngemek. Ha. Aning. Aning. Yo ora sabar kok. Enak sih. Gurih ya. Kayak darane pengin apa ora kayak? Darane pengin ya. Te. Oh. Iya arep. Cuman kan rebutan. Oh, tak remuk mau kowe mlayu. Kowe ora sabar. Ngene salaman di sini. Duh, salaman. Ne Salim, Salim di sini Salim. Bekti di sini, bekti karo mamake. Ora bejual mahal bet yakin kae. Wis jam pamene kudu bali. Lah, Jan Rika, engko di sini ngapa? Nembe be brusut. Telat kepringen. Delang, Sandira. Warek lunga kae. Suara. Oh, gaya darane ke. Nutarwiyah mambune, mambu tangan kasih sayang kok sih. Tapi semua kayak tak kono umur pira Rika lah. Kayak manuknya pengen gak? Gini, ya. Manuk kayak. Manuk apa ya? Anu gereja. Tapi ku gorengan mati ora. Ora lah. Aja mati. Aja mati lah maring ku dewek malah kena kasus. Ya mbok-mbokan anu. Wis iya wis lah. Ku malah ndarani dewek sing marahi kasus. Iya. Wis pateni ya. Enggak ki wong kepengin Bali pe wis nang omah kepengin metu wis metu kepengin Bali po.